Ayo Tin, Natin genti. Ya. Ki sinden sing berbobot no. Ya. Monggo. Ayo jumeneng lah. Nah, ayo. Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa iki arurane keluar no. Iya. Nek kowe nyawang biasa, Sinten to? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, ayu. Nek kowe tetep apik nek kowe ki ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora ayu wis mripate rusak. Anjen yo ayu tenan kok no, awake gedhe lemu. Iya. Jan luar biasa. Kok dengaren iki? Apa? Kok dengaren? Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane ayu tenan kok. Iya. Nganti dadi golekan. Ana lho sing nganti penonton nganti tau ana sing klumah mergo weruh Tatin kuwi. Iya. Tatin kuwi awake jan iso singsen wah glubyak. Saking ngefene ya, Mak. Saking ngefene. Iya. Ya merung tau weruh le preman wae. Oh. Sura kalap. Ha iya. Ana sing seneng banget kuwi. Sapa? Niki sapa jenenge? Pak Ijo apa sapa kuwi? Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Pas Putut Wijonarko. Ya. Aja tok ece kuwi ya. Lah napa? Kan iki ya sak ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Iya kurang ajar kowe iki. Kok minta jangkar sik putut ora. Iya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Ya. Oh nggih. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madhang. Sapa? Nang panggung mau kok ya. Iya. Lelap. Lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih wau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu suaramu ora mung rupamu tok Iya. Lah bawane napa? Sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sakarepmu slendro? Apokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelak? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya, Ndang. Tak tunggu pokoke nganti sak entukmu. Ya. Rina sayang ngalilo. Napa, Pak? Ora apa-apa pilek. Pilek. Kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Ini karyane Bu Kesi. Siapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mangkelingan duh Patu. Kamu atiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem Tan jemutu kalbu atiku wis kadung tresna mung sirawang marang
Ngapa lho senane ngece lho. Sing ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane iku suarane didandani ora. Dandane piye cenglet? Dikentrengke di betel telake kuwi. Nah, suarane tok menggok dhewe bareng ora kerasa. Ya kuwi senengane ngono. Ngapa? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Jangan orang ming suara deh. Apa? Ya, sak. Ya. Ya piye? Teruske kok. Sak kelakuane di teruske ra? Ayo, teruske. Iki wis rampung. Ra krasa. Sone iki nek wis rampung rak ya omong, Tin. Lah kena wis ora meneng wae. Sone iki nek wis rampung muni wis ngono. Iya. Ora kok ming glenes wae. Ya ora. Ya. Mangga. Ya. Anu wae, ora usah digedruke, cahe ra iso joget wis. Iya. Iki cah ketoke awake luwes ning ra iso joget. Joget mung kaya mentok mlaku wae. Aja ngece, sesuk aku arep sinau joget. Ngono kuwi dadi dienggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. Senam aerobik. Ben ngapa? Ayo main luwes. Masa? Yuk. Plek. Piye? Apa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek. Awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok. Ayo, awang kowe iki tau njaluk kates aku tak kono pek siji wis suarane loro kok. Loh, gak isa. Ayo nyengket kates dul ngono iki. Bluplek. Lho, kok loro Tin aku. Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo, kembang rawe, rasa digedruke, rapik wis delok ora. Ya, monggo, ayo. Sebelitane sejar saben dinane saya suwe saben sejar nyekel tangane banjur ngomong aku rasa wong seneng tunggal sebale wiwitane langkah sejar saben dinane saya suwe saben sejar nyekel tangane banjur ngomong mas aku hatiku digawe lara agawe padake ora gampange mawar tresnaku wis kadung ora kena sembrono kanggone para wanita pamangirawe iku paribasane mangarame saiki dong
Iya. Wong seneng tunggal sekali Ane Witane lungguh nyejar saben dinane saya suwe saben nyejar nyekel tangane banjur ngomong aku tresno Wong seneng tunggal sekali Kitane lungguh nyejar saben dinane Banjur ngomong mas, aku tresno digawe loko aku wis ati aku digawe butuh kembangke mawar tresnaku Sampun, iso joget ra? Isa ya kuwi sing marai saya gedhe. Apane? Jogetanmu iki lho. Marai gede apane? Ngomong ngene-ngene iki mula anggere dipepe kok iso 6 kilan. Apa ta? Ora ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono lho. Tek sapa iki korden apa ya? Bareng tak kilani. Sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omahku tak kilani. Kak ya sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket debul murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Gak kurang Kok nganggo. rambutnya tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun Mbak Tati. Senengane ngecek. Galake pol tenan. Iya. Medeni ya, Mak. Wah, wis. Mula bojone nganti mengkari mripat karo ilat tok kan. Iya. Anggere harmoni dolan getan minggat meneh. Montore leboke meneh. Tengok-tengok meneh. Wong ora tau iso lunga. Iya. Karang wong wedok iki werna-werna. Iya. Ayu nek le ayu ning ya keras, ya galak, kuwi rupa-rupa kaya Tatin ngono kuwi. Oh. Ayu lembah manah kaya Ika ngono kae. Ya, ora tau nesu. Oh. Nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora kaya. Kuwi Ika. Ya, sesuk tak gawe nesu. Tak tutne. Ngawur ora. Ayo ngger teruske latritane ngger. Ya. Iki menggo intermezzo sedilo wae. Ayo diteruske caritane. Ayo mak tak derekke ya ngger. Tansah marmaring sukma. Sinukmaya winayu ing sepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing telenging padukan bring ngapusna gandhawa sapa Sang Hyang Manik moyo ngawi sangganing para Jawata para Durandara pating bleber pating Caka Tirta mludakaning garapan
Lumuntur sang Rakyana patih undanging Prawadyabala Paksur tambur myang suling pepandhen dalutak miwah bandera kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan kencang warudaya pak pong bu bolong ngali cedhe sapa sing gawe Mastuti dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kinen nyameptaken sanggaring para Jawata supados nderekaken tindak paduka jebul boten nganyana-nyana jenengan Adi Guru tedhak wonten ing Madyapada menika mengku suraos kados pundi di Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra inggih wonten pangandika ing adawuh mugi andadosna ing kawuningan Kakang estunipun anggenipun ingkang rayu tedhak wonten ing Madyapada menika nampi timbalanipun Kakang Ismaya. Lho. Kakang Semar kasinggihan mekaten. Tumunten Adi Guru tedhak wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mboten mapan wonten ing Karang Kadempel, nanging mapan wonten ing Padukan Pringapus papan pernahipun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Lah wonten menapa dene kok Kakang Semar ngrawuhaken ndika Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukanipun Bagong. Mugi andadosna ing kawuningan. Sakmangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kasuwargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru Kakang Narada. Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten. Lah wigatosipun aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa boganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukan Pringapus. Nanging anggenipun bangun badhe bangun wewangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Wah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis ingkang boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sakmangke boten kitang sekedhik Paduka Adi Pramesti Bathara Guru maringaken Dewandaru lan Jayandaru menika kula kinten boten kawratan. Estining manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sebab menapa Paduka ngawi sangganing para Jawata? Para dewa mlempak wonten ing mriki. Krana sakmangke mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Kakang Narada prisa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata. Dewaning para dewa mangreh Triloka sangganing para titah
Mboten ngemungaken jalma menungsa nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang ngrayipun Jatimurti. Klebet para Jawata ugi manembah kelawan pun Manikmaya. Namung setunggal titah ingkang boten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat srananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten sanes kejawi namung titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Mangke piye? Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Pramesti Bathara Guru menika sinten? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak. Kakang Trata. Dalah. Menika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Pun memper. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun Paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga Paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang Paduka werda. Mila menawi saking pamrigipun ingkang Raka ing Sidhe Pangodal-udal, Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparingna dhateng pun Bagong, menika mangke mboten badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kemawon awratipun ngados menapa ta wong nyatanipun tethukulan menika tuwuh wonten kayiwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu Paduka Adi Pramesti Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis alit kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Trata, punapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Tenan to. Malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula, malah Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anake Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi. Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus gawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Ndaru Jaya Ndaru disenso kabeh pripun? Ala taya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajongi karo Gareng karo Petruk, sentek kayangan. Kakang Trata, punapi? Ing mekaten Bagong sakmangke badhe kula patrapi paukuman. Rataya malah tekan ndi-ndi? Semare luput, Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kaliyan kula, Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung ditah kula menika dewaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kaliyan ingkang rayipun Jatimurti, Bagong wantun ngiyas dhateng pun Manikmaya, tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Ora tedas, yakin. Kawah Candra Dimuka boten kuat ngobong kaliyan pun Bagong. Ngoten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungke ning kawah menika mboten badhe mempan. Mboten badhe kobong. Kakang Trata, punapi? Sakmangke Kakang Trata dawuhaken Prawadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pringapus. Sak menika ugi Kakang. Kakang Trata, punapi? Panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tidha-tidha sing manahipun ing Raka Sidhe Pangodal menawi kula kadhawuh sepados ngrisak dhateng papan dununipun Bagong. Jernyatanipun saking petanganipun ingkang Raka Sidhe Pangodal kelepetan menika mboten kelapatanipun Bagong kaliyan pun Semar. Ning lupute Adi Guru. Lupute Adi Guru ingkang duweni watak adigang adigung adiguna dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan mboten ngurmati dhateng kadang werda inggih menika pun Kakang Semar Badranaya.
Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula mboten mathuk, kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Rada mboten mathuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Rada wantun dhateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuaning dewa. Kula menika kami tuaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejekaken. Kula badhe jejekaken ingkang bengkong. Beneraken ingkang luput menawi dados pakantipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula sanes. Lho, sanes dos pundi? Ing dados panguwasa tunggal menika Gusti karya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika ndhewekaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Rada punawi? Kekatan anggen kula munjatur ngersanipun Kakang Rada menawi Kakang Rada mboten sarujuk mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Apa inggih bali ya bali kaya. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngending gone Indra wonten timbalan pulun Brahma wonten timbalan pukulun Yama Dipati wonten dawuh pukulun penyarian lan pathuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan mring abus syukur bagi kita iso ngrangket Panakawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandaran astane kerincungan sikile bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kawan Bathara Guru ulun ingkang bakal mentala kalan Kakang Badranaya prasta dapaduka Rama Pukulun nyuwun pamit madal pasilan bidal dinten samangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surapati Brahma lan Yama Dipati. Ya Mas, Kacarian putra lamun gawekasan Yeka wis anggeni maya Wisnu Pradenta wis anggeni maya Wisnu Pradenta tanggung jawab. Halo, Dewa wis ting kleper ning parang pring apus. Papan padusunan nggonamu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab.
Tru? Aku wangi ya, Tru? Ya. Kowe ora mentol karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek aku nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasa. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandeng ki matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasa. Ya semen nek kakane arep ngewangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi kakang ting pentalit ngono mbok mudhar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek wis nekat kowe dasare suwane ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kejaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh, dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina, ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ayo. Ana ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negak aku ya, Mas. Ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya kusike. Omonganmu ki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati ndepani kampung halamanku. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo rasa kok kira ngomong yo. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Prananggana magawe glarira wang-wang. Sapa itu? Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki kudu
kudu ora. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang Ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra, dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Ayo ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti ki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh, satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti, ngerti. Ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani. Ngene, Ndra. Lho. Ben iki kowe sidane ya glete ndak tak basa-basanan ya, Tru. Engko nek kuwalan. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Manjen nekat lan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tatin mumbul apa? Ora. Kok pleke akeh banget. Nggak mumbul. Lho, iki kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu kena salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Gamu mripat. Ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat.
cacing kepidak menungsa ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa duwe perasaan. Ana kowe areng nlarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawet dari awamu. Ora minggat kene markaning patimu. Tibanane Petruk. Sik. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane muni lho wani karo aku. Tak dene ngono sing ndara gayeng. Wani karo aku. Sing tawet dari matamu. Lho. Apa-apamu? Ki merganing patimu pangga tayane. Iki merganing maju bicara. Mati. Ora iso. What? Apa-apa. Ayo, apa? Iki tak adek mati terus. Lho. Sebabe, nonton ora? Saka kadohan rapati ketoke. Kowe jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Kena. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wo. Mangan apa? Mengangin. Ora klebon apa-apa to? Urang. Mau candak sirahku diantil jel kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho, Tru. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kowe ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan omah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Oh ta. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, Ning nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantemo aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki nek omong kosong lho iki. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slenthek yakin. Antem gon weteng diek dhek ndingkluk slenthek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati
mati dengan aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Canggleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yung kusike. No. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso ngrayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak ngomong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambat legane atiku kowe. Waduh, untu mati aku. Waduh. Wong edan, Bagong wong edan. Kakang Bathara Indra kena apa? Median ngantem ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ngono. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake Mas. Us. Arengku ngopo? Engko udut rande geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ecet tenan. Areng ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoke geni sak lumbung Bandung ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni ya. Sing dadi nyatane Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candhak aturke Bathara Dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Ila dalah mati iki margane pati margane. Kenang. Mati. Oh, hot. Ya. Ayo malaso. Malaso.
Mati aku. Piye, Kang? Cara brangae bajigur ana. Ah ngapa? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Moh. Bareng kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tau mbene weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Cang nekate ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyoro tambegan ngono wis mari. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok gong kowe iki. Penyakitem piye kowe? Kok gedhe banget semono to, Gong? Mbok rasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Andake klontong sapi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Ya ora gleleng kowe. Gleleng kok piye? Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Tru, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Tru. Iya. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedhe to? Ah sedhe. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep jabut kowe praitno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane ae. Mundura. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati ya. Kowe sing jabuti nyawane titah ya pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabuten iso mati jenenge. Woi. Iya. Waduh, Truk. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kandhane ngayal kok. Ya Yamadipati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jaloke le. Wah, ada. Wis tak lebokke, Gong, saka cangkem. Tangi le, aku ngerti Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbuh wujude apa terus tak temlokke ning awakmu. Tangi, Gong. Baru nyawa kirik apa ya? Gong.
Waduh. Emoh. Wah, wis cilaka. Wah. Oh, sedih hatiku ayo. Wah, Petro, ayo. Kandang ae. Wah, ada. Jangan lho. Alhamdulillah bener, Gong. Ya mau Dipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok suarane. Kleru nyawa kire. Wah, jan. Arep tak dol ta? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho ya mau Dipati sing ngoyak. Minggir aja. Arep kapan jabut genti nyawane Gong. Men pokoke. Kok cabut genti modar wae. Adake anak Semar iso njabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong, ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora lutruk dingonokne kuwi. Kejengkit panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya. Oh, lah edan dipreteli nya. Ayo kuwi anu apa jenenge bes kape? Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Iya, wah lah wis. Ya. Ayo kita tambani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senengane. Sono mulai kono. Yogi kowe ya. Wes bali kono. Mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah. Pandhita kang ginara wangsit pindha kombang angat saping tawang susah angin ngendi nggone miang kalihing kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit Mas Tunama sidam sekaring bawun langgeng. Andu para temene ngatasé mung drajating Panakawan isa ngorak-arik karo barisaning para dewa. Bagong, Petruk, Nala Garing, kita ora gelem mundur, kita ora gelem masrahake kelawan diri kita, ulun bondo ulun boyong marang kayiwangan. Yen perlu wong atuwa kita, aja takon dosa. Padukuan tak tamani cis Trisula ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat
Gong, gong, gong. Wah, ayo mundur, Le. Mundur, mundur. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi Manik Maya lah kok ngliga pusaka kadiwatan Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten menawi mboten kula mentala bumi angus padukan mring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong Bagong ki wong srogal-srogol Bagong ki wong kebak sembrono nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah mungsuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ingkang mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Wah, dalah wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut damel ora takon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara guru kok dimetangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah melu-melu ben bapak. Men bapak gong men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candradimukha. Lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Maya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangaosipun kadiwatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manik Maya. Terus dosane Bagong aku sing nyandhang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten marangaken Bagong kula buyung dhateng Kayiwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dhateng Kayiwangan. Sawise tekan Kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manik Maya.
Wonten ing kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Lakonane. Pak. Saya aja kowe aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki umpama ndek gegayuhan terus kelakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti ya ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapa keprada. Kuwi ngono kuwi ya, Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati, ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu wae. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kowe do nangis sing apa? Ya mung ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate iki cacahe pira? Suwe. Kok duparaimu ora? Weh, ngono lho, Truk. Kan adil dongol mlacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Ku duwe sertifikat 3, ngandel ora? Ditumsik, Pak, gek mati ora masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emoh, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak men ning kayangan, nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya gelem pukulan. Rek. Aja rek. Wis Tru, aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip lakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kowe rasa melu-melu. Aku ora mentolo karo kowe. Aku ya ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun, kula ya dimelu teng kayangan mang pidana sisan kula. Truk. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora duwe perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku ning kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuhanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belane aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun kula nggih digawa rek. Pun mboten sak ditakono cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak
tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar 2 Gareng 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel lukis matamu ki lho, Reng. Setan tenan rata-rata. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Ngono garing ikhlas. Mboten ikhlas ngapa? Bapak ora ana kok kula kene urip-uripan sing sambat sebut karo napa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mangpeta kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ing kawah Candra Demuka. Ulun bakal maringi Dewandara lan Jayandara lawan Bagong Semar Badraraya. Tekan semono ketresnane mas-mas kuro bapak araku. Nganti wis ngiklasake nyawane cempluke ning kawah ming paduna aku ben entuk Jayandara karo Dewandara. Kok sepi ya suwe-suwe. Ra ana sing tajak omongan, ra ana sing tajak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petruk ya ora ana. Monggo Semar iki janjane aku tresna tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekeki ilmu karo aku arep pameng lumrah ilmune wong cilik-cilikan iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu to, encan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Iya piye, Bapak? Bapak kare Gareng kare Petruk digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Belani kale kula. Niki ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungsa apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Yes. Modar aku. Kena lapor nang Ngamarta. Upama aku mlayu nang Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ana ngadilen wae. Ana sasmintaning lan jagat wasane Bathara. Ana apa wae, Gung? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kalih Gareng kare Petruk digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelane kalih kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wah, dalan sencaki laran. Senika kesaken aku. Lah, tak mati meneh. Endi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi lar nang Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah, kamu urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejeme ra jama-jama. Munteng wae dipateni. Jane dandran. Wis cilaka iki wis. Kowe. Oh iya, Dik. Bapak iki sing sedulur. Ngendikaning para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Kok bapak to?
Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndhok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, Watagok. Aku sing ngrawuh, Wah, aku njaluk tulung ya, Pak. Bapak digawa nang kayangan, nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Pak. Pak. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Parani tenan. Iku saknyatane gonjang seret winangun mapan mongkring padukuhan Jurang Porong. Sintening lenggah madaning padukuhan Jurang Porong menika ta warnane tilas Jawata ingkang manjalma dadya Punakawan. Awasta Kilurah Togok ya Teja Mantri ya Sang Catugara ya Sang Tejamaya. Risa juga lenggah madaning Bali Wisma datan mubah datan musik nampi sawanipun ingkang rayi nenggih Kilurah Sarawita ya Kilurah Bilung.
Dadogora kapaninggali Kelurahan Togog ya Kelurahan Catugara mulat swanipun ingkang rayi. Sawetawis ingawi nyaket piswanipun Kelurahan Bilung Sarawita. Arsa ngrukming daya Kelurahan Togog Catugara. Dadya kemangkono wijining pangandika ing dereng kababaring lisan. Kembang popong teratebang rayungan loma lengkung tumalong rumambat wetyan wes semu kang mawur raras slamet tekamu tolong ana ing jurang porong kene pangestune Kang Togog slamet tekaku Kang aku ngaturke bektiku katur ya Kang Togog tak tampa ora kaya biasane kok kaya lesu kaya ora duwe krekat lan sarengat semangat nggone Kang Togog manem Brama kelawan rawing Ratu Agung sejagat ora leman lu ya pancen bener aku janjane lagi ngelokro lah ngapa ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut ae karang ya tukule rambut ki ora ajet ning ya ora apa-apa malah tambah bagus lah iya lah ngapa
Jarene dina iki kowe ngangseni karo aku golek bendara anyar, golek Raja Sabrang didadekke bendara men penguripane iki lancar. Jane ngono. Lah kok ora sida, kok malah begogok ning ngarep omah. Aku ki ora mikir karo awakku. Lah mikir apa? Prasaja wong kancamu ki ya ming aku. Nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to, Kang. Semono uga nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean, diudari bareng-bareng. Ora kaya biasane anggere muni golek juragan anyar iki kowe mempenge ora jamak-jamak. Lah kok saiki kok nglokro iki jane sing tok pikir apa? Ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya, Lung. Impen apa? Impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu. Kowe ndek sedulur to? Duwe no. Sapa? Sedulurku ana ing donya iki jane ming siji. Sapae? Ya kuwi Semar. Loh, Semar kae sedulurmu to, Kok? Kaya adikku. Weh, ayo. Mula kok nek Petruk Gareng Bagong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe. Ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar. Monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa, kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang. Lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku. Lah kowe ngimpi apa perkara Semar? Tanpa kanyono-nyono Semar ki kaya numpak prau. Lho, ana Sumatera apa? Ora. Lah kok numpak prau? Semar numpak prau, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono, prau kena ombak gedhe, Semar kendang kapracondang aku bengok-bengok. Sak seru-serune merga weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora ketok, kaget aku nangis tangi turu ngantian. Mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adikku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impen kuwi werna telu, Gok. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dase. Impen Titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12. Kuwi mung wong duwe pepinginan sing ora kelakon tegese wong nglindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12 Titiyani. Gandayani kuwi jam 12 tekan jam 2. Kuwi impene wong turu, wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh, malah kowe ngerti. Ngerti. Lah terus impen sing pungkasan ya kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esuk. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluru ing jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen Puspa Tajem utawa Kadara Dase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Mangga biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku. Nek ngimpi segara kuwi ya paling ora 0. Terus nek kapal kuwi 4 ya tukunen bolak-balik. Totok mutar ora. Wong impen tenanan kok malah disambung rapetke sing ora-ora. Lah aku ya radong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang nepi ning Balumbang. Ku geneng apa-apa ya, Lung. Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Umpama kowe iki tekan gone Semar, arep tetulung karo Semar, ya wis kesuwen to, Gok. Wong tanah Sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok aneh-aneh. Mbok ya wis ora sang gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya, ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora usah tok gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadiane. Wis saiki ngene, budal
Kowe arep ngajak nendi? Ayo tak derekke. Perkara impenmu kuwi sisihna saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban malah ngrekoso. Nampa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gok. Togok yen malegak-legok trembilong kang sarawita dereng ngantos bidah iku togok tuwin ora bilung kedadak ingkang mletek-mletek saking katebian nyumurupi lenggah iku ora togok Cantugoro. Nah, candhak kowe wae. Aja kaget wae aku sing teka, anakmu lanang anake Semar Bagong wae. Aku sowan ya wae togok sayangku. Katri gumulung mangrempak ing wadya magiri rero nanggono magawe gelarira wang-wang magiri rero nanggono magawe gelarira wang-wang iki ora pangling rak Bagong to. Wah, lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, Wa. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Ora ling lho. Lek musuh iki ngutuyul mburimu kuwi to, Gok. Ora ngawur iki Pak Dimu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa dhewe? Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pakdene. Sepisan aku tilik kawidadane Siwa. Togo? Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Kok tekan dhuwit. Kowe sandhanganmu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik. Nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakale awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngapa ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Tegok. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wa. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tau omongi ya, Wa. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku ki rak kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat.
Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning kayangan. Terus saya tak takon karo Watami, Togok. Nek apa jenenge Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Wong. Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan seprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Wah, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh nek nggon aku njaluk Dewandaru Jayandaru dadi geger. Lho. Geger. Aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung titah kok wani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lehmu teko wae. Sona iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa ta? Apa? Pusakane Bathara Guru ces Trisula. Aku mlayu, Gareng mlayu, Petruk mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewandaru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syarate apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewandaru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gawa-gawa. Ning kayangan tak cemplungke ning cawan kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng yo melu, Petruk yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimu si sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tenan apa piye? Wah, cangkeme kuwi. Kono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkem kowe. Kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, lah hebat kok. Oh, lah wis prayoli jan manik maya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataga. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Ha, saiki piye carane Siwataga supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora meng aku sing ora trima. Ning sak anak putuku ora trima karo Wataga, ajar dhewe kowe. Se wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis mangsulan. Gong, apa? Aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku wis emoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Milung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus kowe wae munggah ning kayangan. Wah tak suwek tenan lambemu wae. Aku ki njaluk pambiyantuku kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sranane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu ning kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, waton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Heeh. Iso wae.
Lho iso. Apa dianggep aku ra ndek kasekten apa piye? Nyenengke tenan. Tes ngono. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu kok. Cangkemmu kuwi. Karo padine kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Sagu ora? Sagu. Nek sagu toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasan turu, aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Iya, sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Ya. Engko nek tekan kayangan tanjine ora Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyenengke tenan iki. Jame tak peke kok. Aja. Anggere ngalem kok njaluk. Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan. Ya wis men karang yo. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih berapa? Isih. Tapi lho, apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku tak gawe kok aja kuwatir. Wis. Wis apa ora gleleng nek ngono kuwi. Maksude kowe iki wis dadi Janaka. Mulan marang Sang Arjuna semoyogang kamanusan. Ora aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Togek. Lah suarane ketara. Wah, jan angel nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura. Togok ngono. Togek kekasaran. Togek kalusen. Togek coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Patunyo lho kowe. Suarane lha ngono. Togek. Ah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana apa Togek? Tejo mantri. Nggih. Niki Panakawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik maya Togek sing wani mboyong Semar garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan Togek, monggo mawon. Sing isih tiket pesawat opo Togek? Andel ora, wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Togek pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya togak. Iwang pikulun manik maya ora nglepasake Semar Petruk lan Garing. Aku ingkang ora trima Togek. Tantrimanipun Raden Janaka tekun bayar 2 kali lipat. Luweh. Wis arep munggane kayangan ya sakaremu ora ya sakaremu. Togek wonten dawuh. Aja ngono Togek, aja jeleh. Ulun berangkat saiki. Nggih pun ngatos-atos. Togek nun. Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gendhing. Mula wis iki.
Iki mung arep ngrusak tatanan iki. Subuh Kasminto. Subuh Kastowo. Nalikane wah tembange dhewe. Ing dalu wong aku sirap kang kowe iki gerangan ya ora tanja kok, Gok. Wong Bagong kok dadekke Janaka iki rak malah kaengko ditonton kawula rak do ngisin-isin Ndara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mutar mbok men. Aku ya sugah caturan ro Bagong ora mesakake galo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono wis benengke wae ngono. Ora ana apa-apa. Kowe kalaku engko nampa duka. Ora, wis ora ngono ndak Bathara Guru, tuman wae ayo. Awak dhewe mangkat golek juragan. Yo. Anggunge pranone perkleper cawete mabur perkeper manuke mabur. Bar wadahe saiki manuke mabur kabeh ya ben. Nalikane roh ali aku raeng dalu wong aku sami goleng tilindang kang tenang sutu tilindang kang tenang sutu nyeneng kewe yoga ki gampang mendora ngantuk pukulun lali aku yang berjiwatan boyo mirah boyo ingsun sun remet dadi mecodot pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kaiwangan Suralaya pukulun kula ingkang abdi utawa teta pujangkara pun Janaka pukulun boten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng kula ngamuk wonten ing Kayangan pukulun Mulatmara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan liwat kene belok kiri lurus wae ora iso sunah pukulun padha lali meneh pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kayangan Suralaya pukulun
sukarana najan anggar cita ora pas kok iki Mas.